Oke, Amit. Permisi, Mbak. Boleh tanya-tanya ini. Sepil. Tanya-tanya Mbak ya. Oke. Mbak tangkat dengan Mbak siapa ini? Mbak Tia. Mbak Tia. Ini ketopraknya napa, Mbak? Ketoprak Aman. Telogo Budaya. Napa? Telogo Budaya. Logo budaya. Ini perannya sebagai apa, Mbak? Mbak Tia? Ledek Taman Sari. Oh, Taman Sari. Nggih. Oke, makasih Mbak Tia. Oke, makasih. Sek. Iki ganti Mbak iki. Ya? Permisi, Mbak. Iya. Dengan Mbak sinten iki? Mbak Mentes. Mbak Mentas. Mentas. Apa ini perannya sebagai apa, Mbak? Sebagai Mbok Mban MC. Bomban Taman Sari, pemimpin nih ya. Iya. Pemimpin Taman Sari. Ini pentas di mana, Mbak? Pentas di negara ndi Kecak? Lali aku sih. Negara di Negara ndi aku kok lali. Langgen Harjo ya? Iya, Langgen Harjo. Oh, Langgen Harjo. Iya. Sun Mbak ya. Iya. Sing iki Mbak sinten iki? Mbak Mbak. Anggun Sasmita. Alah, coba Oke. Makasih, Mbak. Biasa mawon, Mbak. Permisi, Pak. Dia tangklet, Pak ya. Dengan Pak siapa iki? Bapak Sahid, Bapak Nur Sahid, Nggih. Niki di ketoprak mana, Pak? ketoprak Telogo Budaya saking Telogo Tunggal, Kecamatan Sumber. Kecamatan Sumber Rembang gitu. Rembang nggih. Oke, niki dengan lakonnya napa, Pak? Lakonipun Labu Trisno Saboyo Mukti Saboyo Pati. Perannya Bapak ini sebagai apa, Pak? Sebagai Senopati Brojonoto. Senopati Brojonoto. Matur suwun, Pak ya. Nggih, monggo ditaken matur suwun. Permisi, Mbak. Permisi, Mbak. Saya kalau Mbak sinten niki? Mbak Winda. Tidak. Perannya napa, Mbak? Peran. Taman. Sari. Makasih, Mbak. Permisi, Mbak. Ya. Kalau Mbak sinten niki? Namanya Nando. Mbak Nanda. Oke. Kalau yang ini Mia. Mbak Mia. Mbak Mia. Ini dari satu dusun atau gimana ini? Satu desa beda. Oke. Makasih, Mbak ya. Permisi, Pak. Nyuwun sewu, Pak. Boleh tanya-tanya, Pak? Angsal, Pak. Tanya apa? Tanya ini ketoprak apa? Telogo Budaya, Telogo budaya. Niki dengan Pak sinten iki? Pak Sokran. Pak sinten? Sokran, Pak Sokran. Ya. Perannya sebagai apa, Pak? Bupati Madiun, Bupati Madiun. Oh, nggih. Rogo Murti, Lakone dengan lakon itu. Putat Selang, Lakone niki napa? Putat Selang, Pukat Selawe, Selawe. Oke. Suwun, Pak nggih. di Permisi, Bu. Oke. sana ini memang malah aku dan taman. Dengan Bu siapa ini? Dengan Ibu. Dengan Ibu sinten iki? Bu. Bu Marti. Wati. Perannya napa, Bu? Cendani, Kendani. Oke, suwun Bu nggih. Makasih. Oke. Suwun, Pak. Ini kalih Pak sinten iki? Tendi, Perannya no? Dados Cendono Mas, Lakone niki. Cendono Cendani, Cendono Kendani. Suwun, Pak nggih. di Pak. Iya. Nggih, tak takoki kabeh jen. Ben padha-padha kancane. Iya. Dengan Mbak sinten niki? Febri. Mbak Febri. Oke. Perannya sebagai Taman. Taman Sari. Iya, Taman Sari. Oke. Oke, Mbak, suwun Mbak nggih. Oke. Sambat
Mas, iku lho, Mas, iku lho. Nyuwun sewu permisi. Derek tanglet asal, Mbak. Boleh. Nggih, dengan Mbak sinten iki? Mbak Titit. Mbak Wipit. Perane sebagai apa? Peran Peran ini dalam sebuah cerita lagu Trisno Saboyopati. Oke. Saya menjadi Respati. Mindah ngomong untarane sama ngomong yen diudur kontur ngusake peti rasane piye sampe mergo sangka mandine ajine kowe iki gelem tenan karo mama Golek nomor 1. Golek nomor 1 ae. Adi kena ngopo kowe? Kowe kecepet. Awak tuh gampang kecepet. Mas Fadi. Kowe kecepet dong. Itu memang ampun paman Brojonata. Katimbang aku ngulungi karo becik aku bali. Mas Fadi. Katimbang aku ngulungi karo paman becik aku bali nyambi. Enek kita tinggal di Joko. Berarti pangan macet. Mas Fadi, bersaki sawise wis kecepet ning matur. Wer opo arep
Sampun bawa ibu kode pendak tolong ini. Orang bakalan pengen bersih malah kalau Betul. Dar. iya. Aman kopi. Anjing. Iya. Yo ora to. Yen aku ora bakal timbulan tongko lawan aku. Dasare puni yo adikku sing ayu dhewe. Mosok kangmas ki yo Suwalono ing guru mengko kakangmu Cendana keping urip mulya yen to urip mulya yen sapa wonge sing ora seneng disedulur urip mulya. Nanging ngendikane iki yen aku seneng mutane bodong kesulo bingung anggone mikir nandur bangsa lagi bingung meneh lah iki wae kulo campur tahu kepengen pados pendamelan yo kita kepengen juntung asmanipun Bapa ingkang supados Bapa punika anggadhahi asma ingkang sae amres lahiripun sampun munggah derajat lan pangkate Cendana lan kowe cedhak pancen penganane wong Jogi seneng atine iki
siji anakku. Nggih. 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 English Cream sekolah bisa. Nipol dhuwur mendhet jero marang wong Nanging kula menika kepengin mulya ning wonten syarat-syarat niku. Nggih. yen kowe kepengin mulya ana syarat-syaratane. Nek pancen kowe nganggo gawe sing ketut. Untuk bodoh-bodoh kanggo English Living Book wis mulya. Menika blenten. Syarat-syarat sing kanten menika gampil. Nanging mosok langsunipun kangge bapak kula menika anak Kita lagi makane kowe iso urip mulya mangke rumiyin. Mung menawi panjenengan ngendikan kula ngendikan napa jenengan maringi pangestu dhumateng larene jenengan Tendolo. nggih jeneng kowe ampun kaya ngopo patone ora nerak ambil-ambil kautama angkat susah kok bakal ngetoni ya bakal ngetoni Nggih, menika mekaten. Ngendikane sang guru